Get. Wah. Oh. Hey. Put. Ayah. Wait. Apa iki? Antasena. Raminggat gateng dasmu. Ngendel-ngendelke. Oh. Iyan. Hop. Oh. Ah. Yo. Lo. Ah. Yo. Wah. Lo. Iya. Lo. Ah. Ah. Hop. Mundur. Hop. Sapa neh iki? Antarja. Ayo ilang nyawamu, pendem uripanmu. Wet. Oh. Wet. Wet. Oh. Hoi. Hot. Oh. Wet. Ah. Wah. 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 Wait. Oh. Wah. Ah. Ah.
pagar mangu ing mungsuh haminta lawan anggrolir singa nabdo ladal ngrembyah kakean cacah ngredo kakean jiwa wadya bala guwa barok yen ra ngangge sanggit rungsit reka daya mokal aku bisa nyikara Pandhawa perang karo anak-anak Pandhawa kae ibarate kaya rebut balung tanpa isi Triwi Krama ngambah dirgantara ngancam ngincim patine Puntadewa Allah. Kala narepa Kresna tan tulus hanya kraring Resiwara cah Nawisuta ing jagat Dewa Batur ya jagat Mangestungkara Antaraja Gatotkaca Antasena diombyongi karo Setyaki. Kok padha mapan ana ing sakpinggiring wana Kamiyaka ki do ngopo? Aduh wa Prabu Ndarawati. Nadyan kados pundi kemawon ajur mumur manah kula. Para pundhen Pandhawa ingkang nampi paukuman karana sesukan Dadung. Satemah dados tiyang alasan dangunipun 12 warsa. Bedahipun menapa para putra Pandhawa gesangipun mulya menawi tiyang sepuhipun sami rekaos. Aku ora tega, Pakde, aku ora mentala nyawang kahanane para pepundhen Pandhawa. Kowe tak kandhani mara gage gatekna rembuke Ratu Ndarawati. Aku ngerti anggenmu ngreksa marang kawilujengane pepundhenmu Pandhawa iki wujud tandha bektimu marang wong tuwa. Nanging kowe kudu ngerti, para Pandhawa dina iki tata gelar uripe keserakat nanging ya kanthi lelakon iki. Yektine pangeran paring pirang-pirang kanugrahan kanthi srana kasantosaning jiwa lan uga santosaning iman. Mula dina iki kowe kabeh becik padha baliya. Kowe padha baliya aja ngregon-ngregoni, aja nrimpeti marang Hyang Agung anggene momong marang pepundhenmu para Pandhawa.
petah lopo kurang kuling Haling masalah jatni yang wacana utumanis Madya Ratri wus kawuri kan samar pamoring suksma demi tembus dalu sajroning pakuwon ing madyaning wana kamiyuka tetungguling Pandhawa nenggih Sang Puntadewa
Ageng Yoga Brata mahas ing asamun nyambung raos lawan Gusti ingkang Maha Kuwaos. Ujalap kedadak ana swara kumrusak kumelap wewujudan ingkang sinorot cahyaning rembulan sak glugu gedene. Hanenggih Prabu Naga Kumbang kang wis awujud naga kalak ngakak kumitir petite hawak ngkeri pakuwon anglumba sirahe ndodos lawang. Sang prayit neng kewuh nenggih Dyanarjuna sigra nglepasaken jemparing tugel janggane Naga Kumbang dadi lan patine. Caritane satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangesdine. Aduh Koko Prabu paduka jimat sesembahan kula ingkang rayi nyuwun pangapunten ingkang agung. Dene patrap kula nyabaraken anggen paduka mangsah semedi lan kula wantun cumantaka kados mekaten karana Naga Kumbang ngarah dumateng Seda Paduka. Kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Mas Parto pun kakang wis paring dawuh marang kabeh kadang-kadangku Pandhawa. Sajroning para Pandhawa iki nebus dosa ana madyaning wana kamiyuka sepisan aja gawe kapitunan utawa gawe rugi. Kaping pindho aja nganti gawe pepati. Ning yogene siadi trajang pranatan nabrak karo aturane Puntadewa. Kula ngrumaos lepat menawi anggen kula mejahi Naga Kumbang menika kaanggep dosa. Monggo klapuri paring pidana dumateng kula Koko Prabu. Puntadewa ora bakal gawe kapitunan apa meneh kejem matrapi pidana marang Siadi. Uripku wis ndak resiki saka rasa serik. Uripku wis ndak adohke saka rasa ingkang semungah sesongaran. Aku ora bisa paring paukuman marang kowe Dimas Parto. Nanging kula ngrumaosi nandhang dosa kula lepat. Aku ora bisa midana
menawi paduka boten kepareng midana ingkang rayi boten ngukum dumateng ingkang rayi Janaka piyambak badhe ngukum dumateng badan kula kuning angin kukurakraning araga kura-kur nitoreh kakiri-kiri horeg bumi prakempita padula mangamba-amba udan dreswar lan lesus kula nuwun sewu Kaka Prabu kalilan ingkang garwa kula pun Drupadi cumadong dawuh wonten pundi kesahipun Dimas Arjuna sinuwun pun Kakang ora ngerti manut ature Arjuna merga dheweke mateni naga gombang nerak pranatane para Pandhawa mula dheweke pamit bakal ngukum marang diri pribadine Arjuna yen nalika Pandhawa uripe rekoso ana tengah alas yobong ana bali sigala-gala dadi wong papariman ana ing Eka Cakra lan uga babat Wanamarta Pandhawa 5 padha guyub rukun bareng antuk negara Ngamarta nyatane ya tansah manunggal tetunggalan ning nyatane Ripalungguhan iki semune kaya wong kaget bareng dadi wong sing ngelak lan uga luwih ana tengah alas rasa panunggale para Pandhawa wis ora ana buktine Janaka minggat ninggalake para kadang Pandhawa dudu 5 meneh ning kari papat dur piye Yayi Werkudara aja kleru anggen munggagapi marang lelakon iki ya Di watake adimu Arjuna iki mau patut minangka tepa tuladha ketitik dheweke ora rebut bener nanging malah rebutan keluputan lan malah Arjuna gelem midana karo awake dhewe merga rumangsa kleru yektine iki kanggo
bisa kanggo kaca brenggala kena kanggo patuladan ingkang prayoga upamane pejabat negara ki watake kaya Dimas Parto mendah kaya apa apike lajeng dhateng pundi kesahipun Kakang Mas Arjuna sinuwun kembar bab kuwipun Kakang ora ngerti nanging aku wis apal watake Dananjaya anggene ngukum diri pribadi mesti kanthi cara nyiksa raga memulya jiwa meper marang hardane nepsu lan aku uga percaya besok daline Arjuna kumpul kelawan para kadang mesti wae anggendong sarta amandong kanugrahan kanggo kamulyaning bebrayan inggih Koko Prabu lajeng salebetipun para Pandhawa nglampahi paukuman ingkang kirang setunggal warsa menika menapa ingkang kedadipun lampahi Yayi Drupadi lan uga adhiku Pandhawa kabeh aja kendhu malah kepara saya banter pangestimu marang Hyang Agung lan upama ana pawongan ingkang gawe kapitunan lan jahil kelawan para Pandhawa aja nganti ndok tanggapi kanthi rasa serik nanging walesen kanthi gedene rasa welas asih lan katresnan merga lamun ana pawongan sing jahil lamun ana wong sing jahil karo para Pandhawa kuwi malah dadi dalan Pandhawa anggene nyuda dosa lan supaya nyentosake sing dadi imane kuncine kuwi Sang Arjuna Hasmunira kamanungsan sawangnya gendreh memanis megegek ugek sadulita melailah Kula Semar seneng lan remen ningali ndika anggenipun jagongan kaliyan ingkang Raka Prabu Puntadewa. Nggih ngoten niku wong sing apik nggih ngoten niku ora rebutan bener ning rebutan luput. Yen teng donya niki wong mung rebutan bener tegese wong niku pancen pengin diarani wong apik. Ning lamun to menungsa niku rebutan luput, rebutan dosa, rebutan kleru. Yektine yen ana perkara apa-apa malah ndang rampungi. Anane donya niki geger mergo akehe wong-wong sing mapan ana ing dhuwuran nika racake rebutan bener banjur benerke awake dhewe nyalahke wong liya.
Lan sakniki lagi usum tembung mentereng sing diarani klarifikasi. Niku jane men diarani dheke bener wong liya do salah. Jane tujuane niku anggere nek wong klarifikasi jane men diarani wong suci niku mangke. Mula sing apik niku yen menungso ya rebutan salah, sampeyan men gelem seleh. Yen wis seleh sampeyan bakal ngrasakake mutiarane dadi wong. Kakang Badranaya, kanthi lelakon iki aku kepengin nyiksa ragaku lan uga mulyake jiwaku. Mula kang mangkono tuntunan lakuku Kakang Semar. Ha inggih Gus inggih. Yen pancen sampeyan kepengin nebus dosa, nyuwun pangapunten nika wonten gunung ingkang naminipun Gunung Indrakila. Ingkang mapan wonten ereng-erenging gunung nika wonten guwa wingit ingkang langka kejamah dene manungsa. Guwa nika namine Guwa Mintaraga. Mangwening kecip tamu supaya antuk jati-jatining karahayon den. Becik besok mendemo baris kang prayitna ya saranta wong ing Dwarawati tinumpes panik awak Pandhawa. Paman Patih Harya Sengkuni, kula nuwun wonten timbalan ngadhawuh nggih anak Prabu Jaka Pitana. Naga Kumbang kabaripun mudhar. Mboten dados menapa, menika lak salah satunggaling pambudidaya kemawon. Gandeng sak mangke para Kurawa sampun andherekaken sinuwun Prabu Duryudana mapan wonten ing wana Kamiyuka mriki. Monggo daharan unjukan ingkang mapan wonten grobak mrika dipun andhapaken. Yen boten klentu nika pakuwane para Pandhawa. Mengko dheweke lamun to mambu panganan mesti banjur wetenge do ngintir-intir. Mambu wedang kopi langsung turu. Dipameri men mati ngenes niku. Ngaten paman nggih. Yen ngaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh Bapak Durnaga seneng-seneng. Nggih monggo kula tak nderekaken kemawon. Kula tak nyawang kemawon. Ampun mboten niku sampeyan ngono ki tegese bilani karo para Pandhawa. Batin kula aslinipun nuwun sewu mboten mentala Pandhawa padha keserakat ra iso mangan ra iso ngombe kene parentine malah suka-suka. Menika mboten pas ngibarate gamelan mboten laras. Ambil gedes. Pendhita semuci suci ampun digugu mbok seneng-seneng mangan bareng Pandhawa men ngenes.
bali Kurawa. Anggere entuk kabar monggo dahar gruduk. Ngono aku ora. Mangan mesti ya disik-disikan. Nganti ora ketok piringe. Ngatai sego nganti kaya gunung. Bar sego tutupi nganggo pitik, bar pitik tutupi sego, bar kuwi lagi lele. Kurawa apal karo watakmu. Yen kowe engko kuwareken anggenmu mangan tan wurunga bakale kowe engko ngantuk. Yen ngantuk mesti nggawa kipas angin elektrik. Werna biru. Men iso liar. Kaya ngono parandene digedhek-gedheki lakon napa ta Kurawa. Kakangku Werkudara apa? Yo gini, rasa yo gini. Dene gelem nulungono ora gelem minggato. Tak uculi, gak kendang diuculi. Raden Werkudara. Sopo iki? Kula pun Jim Citrasena. Duryudana patih Sengkuni menika klurut merga badhe ngece dhumateng para Pandhawa ngiyas raosipun para Pandhawa. Kula mboten trima. Kuwi dulurku, nadyan dulur tumindake nista. Para gage uculana. Mboten supados ngraosaken paukuman kados mekaten sampun kados dipun udari ndak gleleng sirahe. Udarana. Udarana. Mboten ora gelem tak pecah sirahmu. Walah dalah malah dadi musuh. Paman Sengkuni nggih. Werkudara atine apike ra umum. Ing atase lak sia-sia sak dawane umure paradene ngerti kakange sengsara dipun udari, dipun uculi kados mekaten. Panjenengan iki malah ngelem karo Werkudara niku pripun? Napa jenengan mboten mresani le perang kali Gendruwo Kalawa teng ngarepe jenengan? Niku pamer kasekten, pamer kadigdayan ngece kali jenengan. Wah, iblis sing ngono kae. Terus. Ngece karo aku. Napa kowe perang ning ngarepku? Ben ketok wong Prawira, ketok wong Santosa, wong Digdaya. Pamer sabet ngarepe Duryudana. Apa wis gleleng tenan kowe? Kowe iso ngalahke Gandharwa gembelo siramu. Yen pancen ngaku Digdaya, aja musuh Gendruwo. Duryudana iki tandingana.
kalih kula Bapak. Wantemi sirahe kula gedhuk-gedhukne wit-witan. Ora wani males sampean iki diceneh. Sampeyan iki diece ora gelem males wegah perang kali jenengan mung mesam-mesem. Ya Allah Ratu Ngastina sepeleke. Sakniki kula dadi krasa suwi-suwi. Sampeyan kok semule sing ngeracun kalih kula men nesu terus sampeyan bae. Mboten kok mboten. Apa-apa sampeyan sing gawe-gawe tinimbang wirang bali ning Ngastina. Adiku para Pandhawa kabeh wae. Mligine Yayi Werkudara Nadyanta kondhang wong sing kejem wong sing kereng. Ning aku rumangsa marem ngerti tumindakmu sing beda karo padatan. Ora gelem nglanggati lan ngladeni kelawan Kaka Prabu Duryudana. Ajar sabar menisa kaya kowe. Iya syukur. Ning Ripalungguhan iki durung rampung. Nadyanta 12 taun para Pandhawa wis dadi wong alasan ana wana kamiyuka. Isih kudu nglakoni paukuman ndelik ana ing kutha Gara suwine setaun. Mongko lamun to ndelik ana ing kutha konangan dening para Kurawa kudu mbaleni dadi wong buangan meneh. 12 taun ana alas, setahun ana ing kutha Gara. Nah, sakniki kula tak nderek matur. Nadyanta sampeyan lagi nemahi paukuman ingkang kebak panandang, aja lali tetep nggunakake Wahyu Darma. Sampeyan kudu tetep labuh. Kabar ingkang sumebar warta ing ngrata Ripalungguhan samangke negari Wirata nembe gunjing. Adeke sinuwun Prabu Matsapati menika nembe dipun ridu dening patih sakembaran Kincaka rupa Kinca lan Rajamala. Sampeyan karo ndelik karo Labu Negara kuwi luwih becik. Yen pancen ngono aku bakal sesingklon ganti jeneng. Ya kuwi Dwija Kangka. Aku tetenger Niken Salintri. Aku Jagal Bilawa. Kula pun Wrihatnala, kula dumagranti, kula Tripala. Ayo gendang mlebu ning kraton Wirata. Nggih, sampeyan bakal labuh negara Wirata utawa diarani Pandhawa kumpul. Niki bajute lakon bengi iki sok tanggal 20 teng Purwasari. Dadi lakon iki gandeng niki gandeng. Iya, Kyai Semar. Mula kang mangkono bejo kemayangan uripe Pandhawa. Nadyanta sajroning panandhang parandene isih dituntun dening Hyang Agung anggone nandur kebecikan satemah nampa 1000 nugraha lan nikmat sing kaya mangkene. Mula ayo Yayi ngaturake rasa syukur marang purbane pangeran merga yektine mareme kuwi saka gedene rasa syukur, sugihe saka rasa cukup, mulyane saka rasa panarima, tentreme saka gedene rasa sabar.